Andik TB sugeng dalu. Wilujeng dalu, Bocangik Bulimbo. Nggih, kok niki gentos pasangan melih. Nggih. Mesti urusane dhuwit mesti biasane ngene. Mboten. Nggih. Wong niki kan spesial. Wah, spesial. Ing panjenengan ingkang asta kula padoske rencang ingkang anyar gres. Oh. Ingkang tasih murah. Oh, ini jenenge politik nggak boleh seperti itu. Mboten, mboten. Nyambut gaene bareng ya didum padha. Nggih. Leres jenengan, wong kula teng mriki nggih boten pados dhuwit. Lah napa? Nggih, apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis rasa bayar kok ning kene. Sorry bro, bojoku wis ra duwe BRI. Lah apa? Saiki melok mekar. Malah nemen. Kok sombong ya. Derek tepang Gladiwano. Nggih, Gladiwano, nyuwun pangapunten salam Mong Swastiastu Namo Buddhaya salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Riyen enten Cak Slendro. Nggih. Cak Slentem. Leres. Pelok nggih enten. Heeh. Lah jenengan napa? Lok, Bro. Mboten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma Gandul. Oh, Cak kula Gandul. Gandul. Inggih. Asma Kinarya Japa. Tegese. Niki saking bapak kali ibu Gandul menika wonten werdinipun. Yen Werdine? pangapunten, Gandul gan kuwi ganteng. Dul. Ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andi TB peduli dengan seni dan budaya. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tinggalan para leluhur. Oke. Orang bijak sudah mengatakan barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan, matur sembah nuwun. Piye Mas, pinter omong ini saya 550 lho Mas, sumpah. Iya, ini ya didandani sing apik. Nggih, Pak Hadi niki lho ngagem blangkon Yogjan. Lho, Jat Miko luwes kaya mengkono. Bagus. Lah jenengan kula Cak pripun? Gandul bareng kaya blangkon kaya nyunggi takir malah ora. Benten no. Nggih. Gandul kuwi apa? Gan kuwi ganteng. Ganteng, Dul kuwi peduli. Beten kali niki kula nembe ngertos nek singkatane Andi TB. TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TBT kali B. T menika telek. B menika bebek. Dadine Andi telek bebek nggih niki. Nggih. Kuwi ning kene magang lho. Waduh. Aku nek modhono kono ya kalah Kowe neno kok aku. bengi iki lancang men ngelokno juraganmu telek bebek, mati uripmu iki karek ning aku. Oh, enggak bisu. Ah bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komet. Iya. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Nggih. Medyan wilujeng dalu Mas Cahyo. Sing dalu. Alhamdulillah saged sowan teng gene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki pun apal kalih piantun mriki. Asring tindak mriki. Sering Nggih. kula nek menawi teng Kediri niku manggi rencang kula. Sinten? Lho. Kades lek apa? Lamong niki rencang kula. Masya Allah. Kanca Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Lah nggih Pak Haryono sing gagah kaya harimau. Nggih. Wah niku jadi kades pun 3 periode. Hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku Carik Muji. Dukun pijeke Carik Muji, modene Sugeng apal kula ni. Tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Dang Sewu. Wah iya. Ngono yang dadak dicekake. Ngono dadak di Inggris nih sampean. Ben terkenal. Ora sampean karo Pak Lurah kok ketoke akrab no ada hubungan famili apa piye? Niku termasuk kula kalih Pak Haryono niku beda bapak. Itu bapak. Tapi liya ibu. Tunggal mbah aja-aja. Mboten. Tunggal Nabi Adam. Wah iya. Lho niku matur sembah nuwun. Wah kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah luar biasa bangunannya apik, lampune padang jadi ngirano banyune belas. Lho lha kula ngurupke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku golek banyu rano terus kula mbeta obat. Lara apa kok nggo obat? Lho obat tabitke niku lho Mas. Waduh ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah, niki kalih kula niki kados bapak anak.
Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Adi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng kene anu Pak semampir tanglete Pak Adi. Lho Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, sepi. Langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparingne jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Adi. Dermawan berarti. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, tasih sepi, langsung ngetokno dompet seret 200.000 diparingke bocange. Nggih, 500 pisan. Wah, piantun kok blatere kaya ngono. Terus foto neh ora? Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. teng alun-alun. Nah, Mas Andi, nggih Pak Adi, badhe tanggapan to? Nggih Pak, niki pun wayahe rame. Lah kok ning dhuwitku 500 balekno dhisik. Olah tibane titip ta. Karo utang apal karo daerah Lamong kowe. Apal? Oh, Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari 2 dusun. Aja sembrono lho kowe. Tenan. 2 dusun apa ae? Dusun Lamong kare dusun Lamiran. Iya. RT-ne 10. RW-ne 10, RT-ne 23, jumlah penduduknya 6.449, rondone 574 lho. Apal sing kok apalnya nggon rondo barang lho ora nggih. Mergo survei Pak teng mriki. Sampeyan iki ya, dagelan survei. apa sensus penduduk iso kaya ngono iki. Nggih ngapalne sithik-sithik. Lah, nek Pelestarian survei seni budaya Lah, leres temanya. Leres. Nggih. Nek tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon kok Mas. Wong jeneng rondo iki wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Apa maneh mok gek kuciwa nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Alah iya. Kami tone Paksa aku wedok wis diuber, papunten. Papunten nggih Macange Bu Nggih, Limbo. Wah, nggih. saestu lho kados kesugrukan Gunung Sari Kaluberan Segoro Madu kula panggih jenengan. Katane sastrane luar Matur biasa. sembah nuwun Kicah Yokun tadi. Nggih. Kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun. Pantune pripun? Kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Mestine penuh dengan doa lho. Insya Allah berkah barokah. Nggih. Tuku lontong wadahi tampah. Cakep. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Nggih. Alhamdulillah. Tuku lontong lalapane krai. Muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Masa Pisang kas. Allah. Ya, biji kas. Tuku lontong jangane semur. Muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Masya Selanjutnya Allah. Cak TB aja kalah. Istimewa. Pantunnya Ngono kayak apa? kuwi. Seniman ki harus dikelihatan seni dan budayanya berkata-kata. Parikan lo isone tuku lontong. Ketok nek arep ndongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif. Tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Adi kula rokoke dereng. Iki senengane kok Ngisi-ngisi mirang-mirang ning wong iki lho iki. Lho Ketua. Lah nyapa mirang timbangane kowe? apa? Lah kowe iku mau nyemoni kowe. Kok nyemoni piye? Kowe mau parikan ndongakno gawe Warga desa Lamong nganggo pantun. piye? Tuku lontong lalapan krai. Artine Wong Lamong kathah rezeki. ndongakno gawe Pantun. ngaten niki leres napa klentu bocah. Ya bener. Benere kok ndi? Lho ndongakne piyai kene. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah, Nah, kuwi. gudange pantun nggih menika Bapak Nggih. Kicah Yokun tadi nggih Mas Yoyo. Nek jenengan dos pundi, Mas? Napa? Pantonipun kagem wong Numpak Lamong. andong dinane jemuah. Pak Andong. Artine Artine kabeh piyai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Apik nggo pantun, B. ngaten niki bener. Bener. Jenengan nate pirsa kiai alim ulama ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pirengaten mboten? Ora. Lah kok sampean benerno ndonga gawe pantun? Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Lah nyuwun sewu saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas full audu biro binas iki salat bare jam piro
Donga menika sing prasaja kemawon bloko suta apa anane penonton paham malaikat nyatet ora bingung. Oh, dadine rasa perlu pantun. Donga nggih pantun. Yen sampeyan piye dongane yen ra pantun? Duh, dongakno niku nggih sing bloko mawon mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan bagas kewarasan, seger waras adoh saka bilahi cedhak rejeki, ayem tentrem slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus piye cutel. Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah Allahumma. Amin. Kuwi nek sing ndek anak dan Iya, sing no. ndek anak. Lah ya berusaha. Lho berusaha wong kowe ora ngerti resepe lho. Lho ora duwe anak resepe ya berusaha no tirakat Sewu, lho. Mas. Nggih. Iya, Niki enten hubungane kali kebudayaan. Budaya kan macem-macem to, Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku perlu sinau lek iki. Piye. Niku wonten dua cara nyuwun sewu Pak Adi. Kalau mau punya anak itu harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Terus? Lah nek medis, Karo alternatif. nek medis piye? Medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Lah yo. Aku ora ngerti obat takoni. Lah wong kene yo padha Dokter spesialis, Mas. Kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan insya Allah iso melekat, iso ndang meteng. Kuwi Kuwi nek secara medis. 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 Lek alternatif. Alternatif niku diurut, Mas. Diurut piye? Diurut niku maksudnya Oh nganu, dipijet. diurut atau dipijet iki lho. Umpama nyuwun Diurut sewu. ning ngono. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Carane ngurut. Di nganu diglonyori nggo minyak. Ora. Digere. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi terus Pak Haryono. Mesti duwe anak Mas niku. Sumpah niku. Gah aku lek nomor 4 gah aku. Wah jenengan malah bisa ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan yo iso dadi tuntunan nggih ngoten to Mak Canggih Leres, Blimbung. leres. Dadine omongan iki ora kena saru-saru. Ora. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para piyai agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Bu Citra Leslie tesih Pertiwi. lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. titele wae esos. Apa? Sarjana sosial. Wah kados bojo kula Bu. Lho, bojone piye ndek titel? Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MMD. Wah, sarjana pendidikan. Saya ngomong sapa? Lah Master Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Iya. Cukup pacaran 2 tahun terus meteng. Ra kena nggih contoh babar Mboten kenging belas. contoh, nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Nyapa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Nyapa? Loh, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning gone provinsi. Hmm. Niki alhamdulillah iso ngei contoh ning gone wargane contone Bapak Haryono pinangka Bapa Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan. Tepuk tangan untuk Desa Lamong. Loh, iki ya mergo pemimpinan yang tegas, yang bijaksana. Tan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo Kuntadi. Ngopo? Iki ya pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah nyapa lho kok ngapik-ngapik Mas Cahyo. Wis ngerti nek Mas Cahyo kene dadi dalang aku wis ngerti. Lho lah iya. Lah ngopo? Lho hebat lho Pak Dalang pemimpin ki abot lho. Dalang kok abot iki sing ngomong sapa? Mimpin para yoga sinden, tukang son, tukang terop kabeh. Iki pimpinane Pak Cahyo. Nyuwun sewu. Mangke ngoten to nggih? Nggih no. Nyuwun sewu Pak, kula tak tanglet dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Loh, Iya to Cagi. Nek Kula abot menika- iku diselehno, nek enteng digawa. ora ngono. Kula niku lak dadi kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng kula menika lak Nggih. iso ndalang. Betul. Kula syukuri. Nggih. Akhire nggih mayang niku abot kaya ngapa, waton iso gawe bungae tiyang kathah niku tegese dadi pahala. Abote nggen pundi? Loh,
Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil nyambut gawe sewengi. Lah remangsane yoga niki mboten nyambut gawe. Yoga niki nggih nyambut gawe, Pak. Ning enek sing kurang. Napa? Mripate padha nyambut gawe ya, yoga kali dalang. Nggih. Kupinge ngrungokne. Nggih. Lambe penggirong kaya sing kaya kuwi kan enek ya. Nyuwara, nggih. Nyuwara gitu. Terus Ning yen pengrawit kakinya diam, yen dalang tukang jaipong niku sikile nggih obah, Pak. Nek ora dipenyet muni iso bam bam bam, ora iso bem bem bem. Abote nggih pundi jenengan dugi mriki nggawa debok ora? Ora. Lah enteng. Wong teko rene ra usung-usung debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Dok dok dok. Oh, 100 yuta. Abot apa enteng? Ya abot tetepan mergo aku nggawa cerita. Aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan petuah-petuah pamane satriya sing apik iku kudu sepi pamrih ramping gawe seneng tetulung marang pepadaning urip men uripmu piguna tumrape nusa lan bangsa gawe kata-kata ngene kudu apal kudu apal dibayar mboten dibayar ya enteng dibayar to Pak nek ora dibayar kuwi abot kuwi jenenge jer basuki mawa beya maksude tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan gandeng aku wis rekoso imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan akhirnya aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong judule napa niki wayangan napa judule lakon Wahyu Katentreman jenengan iso nglakokne mboten ya iso enteng niku Pak kok ngeyel iku lho pamunten Mas Yoyo pamunten nek ra iso nglakokne bingung niku nembe abot ning Wahyu Katentreman iki versine akeh. Piye carane men iso beda-beda ngono kuwi. Saged mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Saged napa mboten? Yo genah iso tanggung jawabku. Ha yo enteng. Sampeyan kok ngeyel to, Pak? Sekedap kula belani niki. Ndik, Andik. Dalem. Kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkemmu. Nesu jenengan iki. Lah sampeyan nyepelekake gaweane dalang. Mboten nyepelekne, Pak. Kowe arep bela apa? Engko sik to. Kowe iki lho ning ngene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir ora sadar diri lho. Sadar diri. Omamu Tuban. Aku mbloro mok bel, mok kenake Mas Yoyo. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, Pak Dalang. Wis ngerti. Mati urip iki tergantung karo Pak Yoyo. Mok wilang-wilangke mok isen-isenke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing nyekel bayarane kene. Pak Yoyo lah yo, ngene nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok sing bayar iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Ning diliwatne aku. Lah nggih cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh. Kok sik ngeyel Angkrek. Nggih napa mboten nyuwun sewu? Ora beda karo makelar beda. Lho, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lamong Badas Kediri. Saged napa mboten aku tak. Saged sing ngebel jenengan. Nggih. Sing bayari sinten? Sing bayari ya panitia ning liwat aku. Lah nggih jenengan liwat hitungane sampean ki Bang Mekar mung diliwati tok. Lho kok ngeyel. Lambene syukur jeblak aku ora trimo lek carane ngono kuwi. Ora trimo kula dereng menehi kok. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, Nggih. sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya. Betul. Utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawake sinten kula nderek kemawon. Leres. Lajeng kula usulke. Nggih. Dagelane Cak Andi TB. Lah upamane sing tak usulke dudu sampeyan, bengi iki sampeyan merongos ning omah. Ora mungkin. Lho kok ora mungkin? Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Liyane tanggapan gelem ra gelem ya aku karenan. Sampeyan ra iso milih. Iya lek kuwi bener Pak. Arep pilih komet wis karo Mas Kangko. Iya. Jok Lutuk wis karo Pak Minto. Tak percil no. Lah percil tanggapan tenggene Pak Eko. Karek sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Oh iya. Sampeyan gelem ra gelem pilihane namung kula nggih napa mboten? Iya. Nah, Mula gandeng kowe tak pilih, ayo kita chemistry. Lah. Bersatu. Ojo saling merendahkan martabat. Contohlah Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. Pemimpin. Pamong. Lah iya. Perwakilan rakyat itu wakili rakyat bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Padi nggih ngaten.
bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres napa mboten? Leres. Saniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Yo ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar Gareng Petruk Bagong. Punakawan sing tugase abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged? Lah bapake mimpin dhek, mimpin anak-anake, mimpin wargane uga ngayomi karo para Pandhawa. Aduh, bener lho Bewi. Bengi iki Pak Edi salah. Piye to? Nyuwun sewu Punakawan ngertos? Ngerti. Sing tugase abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake Gareng Petruk Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh, aku isin karo Mbah Suklon Suwondo aku nek ngene carane iki. Aduh, jatuh martabatku. Kowe aja nyandrak-nyandrak bapakku ngopo teko bapakku barang. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangkep oleh nyerep ingkang rama. Sampeyan ora ngerti wayang, lakon sing akeh magepan karo Punakawan, mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Nggih. Semar mbangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar mbabar jati diri. Selalu Semar Bangun niku abot. abot. Punakawan sing tugase abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, nggawa penumpang ben bino ora tau sambat. Rena keprondasmu kowe. Loh, kok jenengan nesu niku Kuwi pripun to? bis. Lah jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Bacok sisa lho. Abot Bagong niku. Dalang kok padake kaya bis iki lho. Ning Punakawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Punakawan. Punakawan. Iki Semar Petro Bagong Gareng. Nggih anu to, Gareng. Gareng anak mbarep masih sugih. Ora iso. Ya sing sugih si dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar nang ndi ora ya. Wayang sing gone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Alah Semar iku sosok ana sepine. Kresna. Alah Kresna sosok tinggal arisan bring sepi. Ora ngerti to? Ora ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh Baladewa saiki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Cah cilik-cilik wah tenan rame lampune kelip-kelip. Lambemu menengo. Padi biasa kalih mboten percaya kalih kula teng Iki omongan kok iso sak enake dhewe lho. Baladewa rawame Pak Kras saiki, Pak. Ah, banana wantosene kalah, Pak. Kuwi ra kok koyo. Lho, nek mboten percaya jenengan tak ngerti iki lho. Sapa? Lho, niki nek wah piye to? Lusi Brahman. Lusi Brahman niku pegawai negeri, sosone bengi tanggapan. Tapi nek mboten mayang, niki tenggene Baladewa, Pak. Usaha. Kowe aja menghina lho kowe. Fitnah lho kuwi. Wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es mari Mas. Piye no wi? Dadi nek ana wong lanang liwat, mari Mas. Mari Mas karo jas jus. Sik, jumeneng Mbak Lucy, sampean kudune seorang wanita harus bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya apa? Ayo. Duduk, duduk. Ndereke Pak Cahyo. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahyo Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah lak nggih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten riki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingking jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi Tebet. Ngelokne jenengan mari Mas ngono mau. Luwak niki ta? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng ya ben. Penting gak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Kagem contoh menika Bapak Hadi. Setiawan. Bapak Hadi Setiawan, piyaine sampun karismatik. Manunggale piyaine sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah, syukur. Klebet Pak Lurah Lamong nggih mekaten. Klebet Pak Lurah Lamong, Ibu
Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata inggih rawuh Keluarga Besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bopong. Raiku ditabrak bis bagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok selenting-selenting kok mireng mboten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau grem. Jenengan teng Baladewa ngoten. Jare jenengan teng mriku senengane parikan kian. Tanjung Perak kapale kobong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong ngoten niku. Terus aku liwat karo jawab. Tuku duku kaketan lengo. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Pak Lurah bering kok jak lho Mas. Pak Lurah kira tau ngono kuwi kok. Nggih. Boten kami guyon, kula niku ngertos elek-elek ngaten iki ditelebat lho Mas. Kok elek-elek piyayene cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibarate Kok nek kaya rupamu bagus-bagus cara nek cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Katasi. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Boten Son Horek. Iya ngeburi gundulmu kuwi. Apa kowe? Nesu wew nesu. Sampeyan ku ning kene iku teko iku aja nesu. Lah ket mau pirang boro ki ngalembono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene kicah ya Kuntadu. Kuwi dalang kondang. Kuntadi. Lho, ngerti rupamu malih arep muni Pak Kuntadi klir Kutandu. Gila. Mas, Apa? Kuntadi ambune ngene iki to. Ora enak Kuntadine. Lha karma sing kok tampa kok. Sik to jane wis arep Lah minta ngenyek maaf. neh ya le, ngenyek neh nyun sewu. Lho, lho, wangi to? Ambune apa? Ya, ambune anu to iwak pitik aku remang iwak pitik ya. Iya, iki lho wangi awakmu lho. Lho, wangi to? Oh, iya. Mambu. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh kuwi perawatan. Sinden kuwi ya. Arep raup kuwi lho, nggih cuci muka, facial kuwi lho, gawe krem sing larang. Alah gawe krim karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kowe lagi skincare, nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Teng gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus niku ndamel sprit. Raupe mawon Fanta. Cawi niku lho ndamel ale-ale, Pak. Nek pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Oh, tapi lewegi, Pak. Ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel ale-ale iki. Mas Cahyo mesti seneng Mas. Lewegi, Mas. Ora sudi. Sembrono iki lho. Lah ndamel napa? Ora wis banyu biasa ora. Lah, biar rasanya ra ono. Wis sabar dino disepele gak apa-apa bulusi. Sampeyan jare abape mambu, aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget. Ora ono. Sinden kuwi sing mambu kabeh cis ambune lenga wangi. Masamu sinden lagi gebres metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Keringete sinden metu ali-ali. Bloboke mawon kape lho, Pak. Gebres kok metu mutiara dadi apa? Lho, sinden masa kini kok. Apa ya kebakcut kok keringet kok minyak wangi. Mbok disesuaikan contohlah Bu sinten ku? Yo, sapa? Aja didudoi. Bu Citra Pertiwi. Bu Leslie Bu Citra. Leslie Asma Kinarwa Japa. Leslie. Les niku saking ibu, Li saka bapak. Wis. Aja sampai kelaru ngatekne lho. Kok ya kok Kok ngatekno ning ibu engko. Ora sungkan karo Bu Leslie kok sombonge kaya ngono. Loh, Ibu Leslie loh. Sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita Nah, ya ta? betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek namper larat ramu. Wis sampe Ngono pelok. kuwi tengere wong wadon ki ya rasa. Ya ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, manip lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Leres mboten, Mas? Heeh, bener. Pinter ya Mas, rupane kaya jen ritek ya iso. Wa in sakartum apa Mas? Iki Lanjutan aku balai kapartum ina ada bila sadik. syukur sementing ku syukur aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rino wengi gawe sapa? Wong wedok. Paham ora kowe iku?
Lah kuwi ya wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Masya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono ngono. Lho sing kuru nyapu rabi golek selemu. Piye to iki? Lah masya aku mbiyen ya kuru. Kuru. Piye potonganmu kok celengan Semar. Kowe ora ngerti bapak Hadi karo ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono ku lho. Yo makane undang Lucy Brahman. Ngono. Pak yo sinden bergitai bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Lah potonganmu koyo sepeda motor Nmax ngono kok. Apa? Anggere nak terus meke-meke. Wong kok sosok. Sing rukun geno to jane kok sok. Nyelani riyen nggih. Nggih. Menika wonten awala kepada Ki Cahya Kuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwa khususipun Ki Sukuron Suwondo rumiyin. Nggih. Dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Huning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Nggih. Sik siji kasisan. Nggih. Sing maca sampean B. Ki rada ruwet ya tulisane. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya. Kula badhe nyuwun gendeng. Oh aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni iki. Lah kudune dikeki wulu. Endi wulune? Masa digubut nek rambut. Bol tibul. Kendang to. Tak lho malah ngeslot. Adake kowe ora. Tak kei wulu sih. baleni. Kula nyuwun gendeng alah ceblok tak kei sing akeh ya Pak. Jawa kono wulu sing akeh. Lani. Kula nyuwun diwut. Kaken. Kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman. Oh nggih. Matur suwun saking kula Bung Sam, Pak. Bung Sam. Nggih. Niki sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dek. Saestu. Tenan. Sangat menjiwai. Anu pau Sri Huning riyen. Niki po enten Sri Huning. Niki enten. kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Nggih. Ya kowe siap ora wong Tuban lho? Ya siap. Lakone Sri Huning ya? Sri Huning. Nggih. Oke. Kowe dadi Sri Huning. Oh iya. Dadi Sri Huninge kowe. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono lho? Lapo? Kowe dadi Wiratmaya. Lho, iso Wiratmaya kok. Lakone apa iki? Sri Huning. Dadi Sri Huning sapa? Kene. Mau. Lho, Aku ya sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane kamu kaya wedhus. kok gekerne yo. Iki tak toprakne ben rukun chemistry-ne ben pethuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul Iya sutradarane. to. Kene Sri Huninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Heh. Endi? Iya. Nek ngomong rada banter ki budek. Sri Huning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye ta, Be? Udah rasa. Layak kok bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko. Iya. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku tok gelem. Ora ngono. Sing wibawa ora gelem entok-entok. Ora ngono kok iso. Tondongane ana, tondongane. Ya, Mas. Nah, tondongane. Bersama ketoprak Sabta Mandala. Sampean. Dirasane ngeten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Kowe siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sri Huning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa, Cilik. Kosek. Aku ora pengen metu. Kene ben angen omong-omong dhisik, apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Kok nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sri Huning ngono. Ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ana wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya?
Menjah kene bungai rosatiku. Wiratmaya. Wayang. Bisa Yai. Ngono. Rene marane. Balik ora konsen ae. Nek kene wis udara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya. Kowe langsung metu bisa selune. Eling-eling. Ya. Menjah kaya bungai rosatiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa Yai. Wiratmaya yo nyosor ae. Diajeng sini. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng sini. Ora nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Aku ketoke salah kamar gitu. Sakek bungae lho. Bunga ngageti Wiratmaya kok mosok. Lah kok enek Wiratmaya iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmayane kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik, mosok brangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu diterimani kowe iki ya padha. Gak kok malah genteni mondol iki piye to iki. Lakone. Diajeng Sri Uning. Tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene. Aku lakon sowan ning Taman Kaputren Diajeng. Mula saka kuwi Diajeng. Wah, greget iki. Diajeng Sri Uning. Tak sengaja teko ning papan kene. Men urip, pakeliramu men urip. Kira Kangenku tanpa upama mergo aku kapang karo sliramu. Sing ngenongi Mas Hoyok wae. Ganggu wis. Mas sing apik Mas nggih. iya, ambiyen kulino susu budaya. Ah nggih. Tok terus. Sri Uning urung nyauri barang kok. Mas. Lho, rungokno kentongan kayak ngene iki. Aku tak malu belajar. Tak tok tak. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmaya. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Pak De. Walah telek. Mosok tumon Wiratmaya karo Sri Uning kok terus woyo-woyo iki lho. Ben iki lha apa kalau. Mboten sak niki. Aku salah Yo terus. kleru kabeh to. Sing Piye pas to apa contone piye sing Aku sing ngentongi. Tok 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 Iya. tok tok. Tok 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 tok. monggo. Tok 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 tok. Kang Mas Wiratmaya. Tok tok. Tok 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 tok. Tok tok tok. Tok tok tok. Tok tok tok. Ya. Keplater. Ngece Wiratmaya kuwi ya. Mosok ndang ketoprak apa ora? Mayang karo iki tok. Kurang ajar. Madang Kara. Madang karo iki tolak ukur. Aja Madang sisi-sisi karo. ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi. Ketoprak
kaya ora tata. Val, Val. Val. Warai. Tulung dolen kendangi. Kowe mbayari wae piye kok ngongkon, Sing apik. Apa ra ising karo Doyi? Iya. Doyi pengibet. Oke dadi pengendang sing. Diajeng sining anu niki gandrunge sak karep nggih. Karep kenangan nek aku tenanan lagi ora. Pelok. Diajeng siruning. Kula wonten dawuh Kang. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturke. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maktane. Dene kang kapindho wong kang saleh kumpul ana, kang kapelu surat Al-Ilaqah. Kuwi tambah ati lho, ngawur. Piye wong padha pacangane Sing tenanan ngono lho. Rukun Islam. Kose pripun Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Kuwi karo kae lho maksude. Karo kono. Karo kono. Mboten saged dong Mas, ndak duwoh iki Mas. Lah wis pare-kare pelok. Ben ono nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6. Waduh ngerti 6 barang ae. Moluroji. Kok ya apa lho? Moluroji ayo. Pelok ya. Lah kuwi ora pelok kok. Ora sing gone Anoman Obong. Anoman Obong niku lho Mas Asmara Dono nggih. Taritane. Nggih. Gelem. Duh, tibone i. Gelem kowe tak rabi. Nah, tibone i. Diajeng sriuning. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Lanang piye? Kok panas atiku. Aku ngeslot bandanono. Oh wedokan sobek aku ki ndek bojo kaya lutung. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wirat Maya enggal bangka. Tapi lo gagu to, Pak? Lah mosok kowe kaya ngono apa Kata-katamu iki yo Itu. Ah, pelok kira ono sing bener. Diajeng sriuning Kula wonten dawuh tak Kang Mas gandrung Wiratmaya. sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Saged Bapak Mas Hadi. Yendronipun. Rukun Islam Karep bawa apa? Kuwi bawa pepeling sing katresnan lho. Sideman yo kena gadhe. Sideman apa nyidam sari yo kena. bawane sriuning lagune sriuning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? Nano. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya cocok. Diajeng. Wonten apa Kang Kula Mas? wonten dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun kakang? Sumpah lahir tumu sing batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi Mas pasetiamu? toh sampeane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono diajeng? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe wong ayu. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur ing katresnanku diajeng. Kebacut. Guyune iki sithik Sing entel. wibawa. Ngono.
Druk. Aduh, ki apa to? Juk prangkung bojo negara bebela Wiratmaya. Upama kowe kelakon dadi garwa aku kowe nyuwun apa Diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil? Nggih. Apa ya kelakon Diajeng? Aku rene Tak ngebis. umpamane kok ya. Aku rene ngebis bakon tuku mobil duwe sapa? Wiratmaya sing sembodo. Lah pripun upami jenengan? Ayo. Kowe cara Kang Mas Wiratmaya, benjing lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Mas. Aja kok mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Ya ngono bungah. Diajeng Sri Uning. Apa? Yen kowe gelem dhawuh karo aku kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan to tenanan sing apik nyuwun apa Ya Diajeng? paling rambut turuti. Tak turut nyuwun apa sik? Gelak. Nyuwun apa? Ambulan ki mayit kowe kuwi tak. Aja nesu to. Gelak. Kowe nyuwun apa sayang? Tenan apa ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun Mobil. Mobil. Inggih, Tenan Kang Mas. kuwi. Inggih. Yo gampang, ben didukokno dalange Diajeng ya. Iki mau gelem nukokno. Kaya ngono. Berkorban buat teman niku sah, Pak. Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing weca. Dahar. Ini, Mam. Oh. Mangan Roti. Kuwi roti. iki lho. Wis ora sah. Gen mundur, ya? Wis ora sida. Nyilek sik ya. Tak tukokno. Wala lanang Kuwi kene. anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Lah, putane jenengan. Ha. Wis kebeneran ya, engko njaluk ijol pake ya. Ya. Duh. Gak usah. Ora. Barang Apa kowe colongan. gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngoto Diajeng. Upama besok Diajeng. Kuwi jane uang apa Bacon. Aedis Aegypti ora. Ayo. Iki apa iki? Ambune yo wangi ya. Terus Dok prangkung bojo negara bebela Wiratmaya. Sabar usum akeh nyamuk ya Be ya. Wekasan Sri Uning gugur. Terus mongko mustikane mustikane ing bangsa Sri Uning. Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. Tak kira nggon kuandung katesan marang siramu. Kaya-kaya wis ora bisa tampet ya. Semanten ugi manah kawula Kang Mas. Mula saka kowe ayo jejodohan teruske apa sing dadi ketudangan. Inggih. Monggo Kang Mas. Sri Uning. Mbak Lucy Brahmamit yen Otarya Wanaraga Pren. Srayana mustika tuban alabuh tresna sapunya pati marang Raden Wiratmaya kampus prasetya anak banti.
kejawi menika live streaming YouTube Kuntadi Channel ugi dipun tayangaken wonten ing Ndoho TV. Ingkang kepareng nyimak menika Bapak Ki Mujianto ingkang ngersakaken kula tampar. Wih. Ugi sugeng dalu pilang kenceng monitor saking Pak Marsono Mbok Edian. Wah ya. Ki mbayarka. Nggih. Niki wau gubuk asmara, ayo. Sekalian. Nggih. Wes, alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya nang bir, ayo. Ben rada rame panggunge, rada kebak. Ayo, nggih. Nggih. Kalian Mbak Lucy, ayo. Duet nih. Nggih. Bir kita niku made in Kediri, Mas nggih. Lah nggih niki tuan rumah. Tuan Nah, rumah. piyayine Putra daerah. lentir kuning lah iki lek iki seleramu. Gak apa-apa mau sampean rabi karo Mbak Bergita ini malah memperbaiki keturunan anak-anakmu metu dadine ula weling. Lah kok iso? Lek Bergita putih sampean ireng. Zebra cross. Ora Monggo. aku tak jujur. Ora macem-macem. Piye Bir, marem ya iso nyinden ning kabupatenmu dhewe. Nggih, sakderengipun kenalan riyen nggih Pak kula, Nggih, Pak. nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Kula niku aslinipun nggih Kabupaten Kediri. Daerah ngendi, Nduk? Kecamatan Semen, Pak. Desane Kedak. Kedak. Nggih, asline. Karo Semampir ngendi? Ya rada 10 kilo lah, Pak. Wes 10 kilo. Sampeyan iki sing apal kok semampir tok to, Pak? Lah iya, Pak. Aku ndembene nate dipun timbali kalian anggota Dewan Kota Kediri Nggih. sause kuwi lokalisasi ditutup Nggih. terus akhirnya wahyangan teng mriku. Wah, hebat luar biasa. Mula kula apal. Nggih. Kediri wis ora ono kompleks saiki. Di sini pun sudah bersih. Betul. Yang namanya pekat penyakit masyarakat. Kompleks wis ora ono. Alhamdulillah. Mergo saiki zamane online. Alah, kok malah saya cetha iki. Lek genduk winong menika saking Tulungagung. Wah, Ponakan niki. kula niki nggih. Wah, Alhamdulillah nembe seminggu kepungkur Cak TB Dalem. kali Mas Gandul menika bar meraih juara 1 lomba sindenan tingkat nasional. Wah, luar biasa. Dengan hadiah uang tunai 750. Wah, Bener. Niki calon penerusnya Bu Kesi, Pak nggih. oh nggih. Wah, bagus. Sami niku Mas biasa. TB winane nggih badhe menggondol tingkat Kabupaten Tuban Apa? menyanyi. Tiap pesertane 10 ya, Be ya. 10 tapi sing Juara songo- 1. sing songo bisu. Lah ya. Oh, kayak bisu toh. Ayak menang. Madang karai pilihan. Bawa dhisik wiwit saka nduk winong ya nang. Ayo, bocong nang. Ayo. Bocong-bocong. Tendak wae kok. Nyingkar nyingkur. Ugi kula aturaken Pak Waris Sugiono saking Surabaya sembah nuwun lan ugi para penonton ingkang rumiyin pernah menikmati jaya-jayanya Ki Sukron Suwondo. Ya, nggih. Terus Wiwitane nyingkar nyingkur. Bocah ayu suarane apik, dedeke apik. Terus kowe pengen duwe bojo kaya ngene iki. Alah, aku Heeh. alah sorry ora, Mbak. Lah, piye toh ora normal berarti pean? Ora aku dikek iki moh. terus Kenapa? Sumpah, tapi nek dipaksa gelem. alah. Ampun. Oper bagus. Lingsam yen kemutan. Piye Mas Andi? Suarane Mbak Birgita. Menawi bir kita ugi nate nderek anu lomba. Bener takon Iya, iki Mas. Kok nate nderek lomba? Iya, Mas. Lomba apa, Nduk? Juara 1 renang aku, Mas. Tenang. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang lho? Loh, renang ki mengolah pernafasan Oh iya no. bener. Pernapasan perut jadi ya. Iya. Bojomu ki ya tau melu lomba renang. Lomba ora bojoku riyen anu Pak lomba elek-elek tahu menang anu melok lomba Melayu untuk TV, Pak. Alhamdulillah. Elok lho kuwi hadiah Nggih. TV ngono maksudnya. Nggih, Juara lomba siji. Melayu untuk TV. Jam piro kuwi?
jam 12 bengi, Pak. Pesertane 3. Sapa ae? Bojoku, polisi karo sing duwe TV. Wah, sik to. Kok modele bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel kok maling. Nek kecekel maling bojoku ora kecekel. Lho tapi doyak polisi iki, Be. Lho, tapi kan untuk TV. Jenengan pesen pirang in mangke kula pesen. Mama. Maling kok bangga lho rumah sakit. Ya salah ringkas piye. Lelampahan Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyanengku bekas Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon gubuk asmara. Dados. Sakno wis akrab kita ya. Sakno balas dendam ra iso kowe karo aku ya. Catatan sajrone
Ayo. Enang. Enang dewe. Ayo Duk, sebelah nih Duk, Tepuk tangan para lenggah untuk Mbak Winong Nawang sing asli Tulungagung. Istimewa jaranane hebat. Wis mesti iso njoget jaranan ente rewe. Nggih. Jaranan ini sepenting apane Mas TB? Jaranan ini sepenting apane? Oh, jaran penting yo gerake to Mas, jikune itu. Nek jenengan sepenting apane? Ya jarane kuwi wong jenenge jaranan. Lah jaranan sing penting apane? Katoke. Lah kok penari jaranan ra katok anak lucu. Sepenting nganggo katok. Oh ya nek gawe sarung ra iso ya. Ya sing penting kolore ngangge kathok tanpa kolor ya ceblok terus. Kuwi. Lah sing penting napa? Kolore. Yo kaine. Lho, lah kolor tok ora ono kaine, apa isi?